iki di streaming. Kapok lah. Streaming. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Glodak ngono kuwi. Aduh ciduknya tiba. Ora ta ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu. Terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Hebat. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora ada. Sapa kae jenenge kae sing streaming Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Bul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak. Ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah